Nuwun sewu Mas, nuwun sewu. Iki ene rambute iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambutin. Kowe tok-tok. Ayo anget iki. Aku eneng lho kuwi. Olah Kang Mas. Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. Nek iki tak nukokne Mas Longlam, kalau tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane ontol lho, tak tukane ontol. Hah? Apa kuwi? Ana Basa ending tentane gendaan iki. lha kuwi senengane dheke. Kata aku suwi ya, Pak. Senengane dheke. Lho iya no, awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kaya ana Silva Nur Maulita, ana Mega. Nah. None, none. Nika wonten warang kono. Nggih. Oh alah, alah tak kira lek karyawane Pak. Saged. Tak kira lek karyawane Pak Saged, pilih saged. Saged, Mas. Pamane. Iya. Pilih enti Mas Kluthuk. Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jan menikmati tenan klip. Aku suwi lek mau mbok cium kene, saiki wis dalil kene iki aku jane masmu apa gendakmu. Aku iki tresno lho karo sampean. Yen kon milih. Awak terusne iki. Ora, ketak gaya halus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Mas Jok Kluthuk. Pinter. Apa mulai enak ya? Kok teko abab ku Mas Sang. Iki dhek bengok cara Sunda. Lah iki Mas Jok. Kowe iki tas mangan apa to jane kowe iki? Batang tek telu. Yen kon milih, Mas Jok Lidik. Yen kon milih, aku pilih mangan ketan. Weh lali Mas Kluthuk. Aku suwi. Ngrayai to ya. Pilih endi Mas Kluthuk rapi perawan apa rapi rondo Mas Jok Kluthuk Mas Jok Kluthuk. Yen kon milih Mas Jok Lidik, yen kon milih aku pilih rapi perawan. Kok rapi perawan Enake ra karuan. sebab Sebabe apa kok pecicilan lho? bangsa dadak joget yo ngopo? Oh enak ya musik iki. Lho kok iso sikile diguak Mas aku. Kok rapi perawan Enake ra karuan. sebab apa? Amarga rung pengalaman. Nek rapi rondo. Tadi iki. Matane iki lho. Iki lho. Nek rapi rondo. Enake ra sepiro. Sebab apa? Mergo tilase yoga. Sik yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C?
Maksudnya iki Kene iki steril. Wisate tirase yo kuwi tirase. Kok steril rumasamu kabeh apa piye kok? Steril. Tirase tidak tanggapan ngono lho. Wong ngono. Iki ana sinden loro. Sesuai karo bawamu Semi Sunda ya. Nggih niku wau. Jajal digawa ning Parahyangan sisan. Nggih, tembangipun napa, Bos? Balon. Bajing londo. Lontong. Loncat. Waduh. Bajing loncat. Engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, lho iki anggenmu tak latih lho isuk mau. Latih apa? Mega iki wah. Temung latih kleru. Apa? Iki nek mbok latih apik nyekel mik. Lha kuwi nyekel mik ditukne rono. Piye to ga kowe iki kok ya. Temung latih piye to, Ga? Iki kita lagi tilase poro. Sampeyan kok ngenyak aku to, Mas? Ora klitik iki yo ngawur, mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Lah saya tak kene mburi. Jeneng pirsani to sing kene yo ngene tak matne mau yo. Ayo bene mik yo tak sailek nggawa to kaya. Tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi gak apa-apa. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, weling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Lha nyapa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel, WA angel. Kok iso? Sulit sinyal. Lah nyapa? Lho, kene melewati daerah pegunungan to, Mas. Wangel iki. Mulane nek ning pegunungan, kuwi HP-mu titipno bojomu. Terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene. Wis saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. Sinyalnya mesti banter. Pasti banter kene. Lah apa? Cedek tower. Dadi kene iki. Iya, masuk akal. Towere sanil. Aku ngrungokne omong-omongmu kok saya mumet aku. Sementara towere rusak Aku dudono tower endi? Oh, sik rusak, Bos. Sik pembenahan. Pembenahan mergo mau diseret iki. Rusak apa bundas? Bundas. Tower kok bundas kaya. Bajing loncat ya. Bawa iki. Nggih. Bawane wis pilih endi to kowe rapi. Rondo apa rabi setan kuwi mau lho. Perawan. Heeh, perawan kuwi mau lho. Yo sampean sing nembang, jenengan sing joget ya kaya. Asalmu sapa, Nduk? Aku lagi Mega. Sampean sapa? Lita. Lita, Om. Ya. Sing banter, Nduk. Rada banter, Mas. Klitike dadak nyablek. Lita, Om. Pon mireng. Limo ngono ya. Linya harus panjang. Oh. Iya. Penciptaan. Loh, ben kersane genah to, Ya, Om. penciptaan makna. Iya. Kata penting ya. Aku gak ngerti kok sesuk sekolah. Enggak marane kritik marai neng tower barang ngono lho akhire. Ya. Engko kancanono ala Sunda ya. Nggih. Ah, Mas kritik Mas Gluduk. Le jenglengen kok lak ben. Loh. Anu to. Kok kowe arep anu. Mosok bawa? Bawa iki. Bawa. Loh, pilih perawanmu dudu bawa ta kamu? Bawa iki mos sak dhewe langsung. Sing bawa kan wis kowe. Ayo, Trik. Yo, intro cantrik. Kumaha tu ayak naon si melokokuk. Sadi tuh. Yo! Oke, Mega golek gon sing ngombo. Bagus. Oh! Waduh. Aduh.
omah atuh Mas Duduk saha eta kan Mega karo sapa? Lita. Nggih. Wis mben ning Mbogem Mbak Sendur karo Krisnia. Nggih. Wah, wis tenan. Kudu siap, kudu siap. Menawi Lita kalih Mega menika saged kula wastani kembar duo bajing. Oh, duo bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Cilik-cilik bajing. Duo bajing. Menawi menengke Mbak Sendur kalih Mbak Krisnia menika duo garangan. Nyapa kok ra duwo regul pisan ben rada kereng rumah aku. Garangan piye to? Sinden ke macake ayu-ayu kok mok garang-garangke iki lho. Kowe kulino garang bojomu berarti? Betul. Tenung niki mek anu Sasmita. Oh, Sasmita. Sastomi. Berarti sampean asline jenenge Sasmita. Sastomi. Melu iki angel, tak mambengi. Lho aku iki nonton Kau Masir ku usul anakku pangkah nangis. Oh, cara aku tak racun. Anak adalah anak kok rumah aku diracun koyo. Diracun kali rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul Ommu Klitik karo Kluthuk ya. Jangan ngono. Bisa muni jangan. Lho piye to rumah aku? Biasane ya lodeh ngono. Iki aku nggawa pesinden saka Nganjuk. Ana genduk Wida. Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Tik. Oh, siap dawa. Tunuk. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi juga ngrawuhi bintang tamu lho. Nanti sing anu Mbak Maya Praga. Oh iya no. Sore mau wis digoncang. Bengi niki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, kene Nduk Nadia. Nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwet aku masaku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Rahayu. Sehat nggih. Seger waras Rahayu. Nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Mboten maksud kula niku awet nom ngoten lho. Lho, iya no kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone Klitik nom. Riyen nika brewokan lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan. Dadi titik-titik kula. Jenenge anu lho, Pak, anu. Dalem Sampeyan ki napa pripun? Doh kono ki ngematke nggon wayang. Garapan, sulukan, ngematke kok brewok. Kuwi lak ya sing biasane to, Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nah, nek ono sesuk tukokno pitik talkun, enek gulu, enek bulune. Bayakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Wah, ape nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi kuwi? Wilayah. Dadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Lah sinden Gensi to sinden-sinden saiki. Apa Gensi iki? Wah, gak mudeng neh.
milenial. Oh, sak dhuwure niku. Nah, tadi kuwi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon supermarket. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya kan? Iya kan Mas Kluduk ya? Mbah. Kok juahat. Iki kok tujuane nggon urune to iki. Wah, aku. Oh, iki marai. Nang ketir ngono lho aku ngrasa. Nyingkar ingku. Wiwi. Sapa kae? Wira swara ngendi kae apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki? Gebek apa kok gebek apa iki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ini. Apal ya, Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Iki apa, Nduk? Apa, Nduk? Sore-sore. Judule. Tembange apa? Ketuk. Wah, ya Allah. Weh, jenengan tek loman to, Pak? Klitik lek cawe wedok. Nino neno nano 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 nani. Niki judule? Ya, judule. Wiwit pian kula. Joko Mlarat. Wis. Seneng aku lek ngene iki. Wis loman. Jajal pamane. None nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Kok tak kei, Pak, iku bagian. Brodol. Piye? Nano nani no nano nina. Ali. Karo sing dinanyar lomo ngono iki. Kelingan jematun. Noni nano no nani nano. Nino nano. Buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutuk. Pamane. Nino. Apa duk? Sangkas. Iki mudeng ya. Sampean ora nenonane. Capek gunung. Sampean belajar sesuk iki belajar. Cak ngono, Mas. Iya, aku. Iki kok Nani. Kuwi tanggapan campur sari ning Ngandeng Kali kecemplung selulup. Kira judule dawa men ya. Sampeyan iki telas lho. Pun telas. Karo. nek oke nduk nggawa oke. Niki ikhlas nggih. Gowonen Ikhlas. Ikhlas iki kritik sekmu ngono kuwi angger nek sinden nanyar lomo ngono. Wah, yo ora lho. Oh, kowe meri-meri nyonya. Lah ngono. Apa karo wong liya tok dulur iki diwehi. Pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Pak Nardi ki blobo kok ya. Itu Mas Gareng nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin. Ben saya barokah didum-dumke. Iya penting lho kuwi. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak Nardi. Jawabane kudu Pak Nardi. Sing digawe Pak Nardi. Ngono. Nah ngono lho. Didemi ngono kuwi. Sing duwe Ude Jaya Mulya Pak Nardi. Nah, aku macam iki wis aku lek apal ngene iki. Julukane Pak Ganong kuwi asline Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kok jaman Pak Nardi gampang ngono. Sing duwe truk sak menimbane sapa? Pak Nardi. Oh iya. Ngono lho. Aku ki sapal. Dadi wis ngene-ngene iki aku wis paham kok jaman Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis bojomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh lho, Pak Nardi lenggah Halo, lho. wis. Wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya Aja ngisene to, Mas. Di sini. Lho iya. Kakak guyon. ya ben di Bawa. ben di bapani Wida iki ya. Enak niku. Mam apa niku? Pangkur niku, nggih. Nggih, dahar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku ngono. Mergo iki lek rane Iki selak pangan kamu kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setu mbako. Rokok tak ulu. Nih. Apa? Andukmu lho. Ngomong ki serbet. Iki sekti lho iki. Nggih. Nek. Sekti. Banyak lamu yo. Dok, rene dok. Nyok. Apa ning tanggung iki diukel e pangan. Nyok. Lho. Pengen kabeh nyok. Beh. Kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyenggol anduk.
Ngene ya enteng lho ngene. Iki kuwi jenenge mbok cutik, kuwi mbok cutik. Kuwi jenenge kuwi mbok cutik. Yo. Ayo, alah kuwi mbok biak. Tapi cara. Wah, kuwi sapa piye lah? kowe piye lek anu? Moh aku duwe Lek anu duwe kasekten kok ming ora enek iso imbalane. lha kula ketok lho. Kowe jajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duit. Anu, ini Oh, iki manu ta carane meh blendes. Ora, ayo. Apa? Kok duwite kancane kok ya? Tenanan tak Lah kowe bidal sangu apa ora? duitmu tidak. Alah kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya. Ora, Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Kok celeng melu ta celeng? Leng duwite leng. Dulur. Dompetnya. Mangsane. Dadi maksude dulur panggah duwit obah ngono. Duit tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Njiko duit tanpa nyenggol anduk ora iso. Oh lah ya anduk kuwi berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Beh. PN iki. Pira kuwi? Wis ora tak hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki ya 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk iki PN. Wah. Kowe ngino karo aku kowe. Ayo. Putune warok mangsamu. Kuwi enggak sak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin. Dulur papat 5 pancer ewang-ewangan aku anggonku. Jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyinggol anduk. Sontolot. Het sentelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Oh mantra iki enek karpete. Lipat lipet wesi saiti pojo saipet pat mampet ilang duwite gluthuk. Ai. Agus iki ketok setelane ya. Kayak tukang sulap ning jamu-jamu. Setelane. Nah, ini lho Mas. Wong iki sing penting dibuktekke. Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Urung mak jimok lho. wis tak jimpuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyinggol anduk. Masa? Lah delok jajali. Lah, Isik ngono. lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Nyapa? Duitku lho. Lho, kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso Omongane. kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing njukuk dhuwit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe apa lho? Lah iya, Lah iya, apa njukuk wis enek dhuwit ning ngono. lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah ya wis. Lho, Ya wis bener ngono Aku ra Mas. nyenggol andukmu kok iso. Lho, ra ngerti entuk tambah 50. Lho, napa? Lho, kembang jagat, ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet tok. Ra mudeng kok kowe. Sesuk sampean belajar licet ngono lho Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350. Ah, ngenehi awakmu 200. Heeh. Balik. 100. 350. Akeh memang Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon didik betul kok apa? Tak tumbasne Rajakaya no. Apa kowe? Apa roh Rajakaya? Rajakaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Titik. Dalek wedhus. Mbeh, Betul kok napa rencanane? sapi. Sapi sarane piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Nah, ngono lho. Lah kok Hot, sontolo hot. Pati 50. Cek wong loro ki kok padha lecete to Mas aku. Ora cetha. bisa bahasa Indonesia ta? Bisa gak wis gak sida iki ya. Mas aku. Wis, Yo, ya. gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nyingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk lah. Nah bener. Iki lho. Sampeyan kok lungguh?
Lho aku linggo tapi ngadeg. Beh kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. Ket mau panggang awakne anten. Nyingkaren nyingku. Mas Luduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak-ndangak ndingklu. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ngene lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Wo dodone mongal karo mlaku. Nah. Wiwi. Yo, wiwi. Kurang dhuwur. Wiwi. Kurang gede. Wiwi. Yo. Wiwi tane kang sing wipo. Wiwi tane. Sing nembang awakmu ya. Dabing ya. Wiwi tane yingkar yingku. Mas Klidik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik, suarane apik. Nek kok lek ngelokno irungku tak jipok mborok nang. Jarene Mas Klidik ngono. Berarti aku sing ragat sing nyipok iki. Ngomong ya. Ya menange Kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange Kakang ki ngono. Aku melu, Mas. Melu-melu iki ra sangko. Kok nek urine tok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik ne Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Yes. Malah kaya sponsor tisu magic kae di sini. Ora cetha. Lingsem yen ke mutan. Wida. Dalem Kang Mas. Cepet-cepet mlaku. Ora. Kowe roh apa bedane truk karo aku Cahyu? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, tapi yen aku dienggo momot atimu Cahyu. Oh. Mas Kluthuk. Lah kok guyumu gilani ya? Oh ayu lah kok guyu. Wida ki malah kaya kuntilanak lho. apa iki etok-etoke Widaki roman karo Joko Kendil. Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja iki to. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek Kakang kendil repot tuh. Ya. Iya. Terus dong. Kok piye, Mang? Kok terus ben ketok rumah. Ya sangar. Wah, apik, Mas. Ya Dadi Allah. Apik. Loh, apik lho, Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok di tebu ngene iki. Mas. Nun sewu, Mas, nun sewu. Iki ene rambute iki lho, Mas. Ya Allah, cangkemmu dirubung rambut iki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambut itu. kowe etok-etoke kowe kedanan karo kuwi Niki? kesesem ya. Oh, nggih. Senajan to elek rupa ning sampean tresno. Iya. Jenenge sapa, Mas? Jenenge Joko Edi. ora kendil to? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlaku. Awakmu rada kenyi, bindeng sithik. Oh, isi ha, kamu isi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayu. Ayu banget iki. Aku eneng lho kowe. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. nek iki tak nukokne manung lam, kalau tak nukokne men angaman ki nak tak tukane ontol lho, tak tukane ontol. Hah? Apa kuwi? Ontol metik. Apa kuwi? Otol ya apa, Mas? Apa kuwi? Ontol etik lho. Oh, motor. Motor metik. Ontol etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Oh. Trik aja mok tawakne to le kaya. Ngapa? Kowe njaluk. Orang iki ora enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Marem. Ora.
Oh nesu. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresno karo kowe. Ana etik lho. Ini. Otol metik. Ana etik. Montor metik. Oh, motor metik. Walah montor Patrick. Antar etik ini. Metrik. Ning nyes lho. Walah anu nyetrumi wae apa motor cas-casan gitu lho. Nyetrumi wae. Nyetrumi dengkulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dicas ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Gah Motor metrik. walah montor metik. Kelet lho. Wah, klitik ya didudut ae lho. Lara lho cuk ya. Lho iya. Kalem ayo. Kalem aja kok bruting lara Pak. Mas. Ora unteng ngono lektik. Iya, anu montor metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Etotoke awakmu topo tuh, awakmu topo etotoke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga oleh ana etik. Etik. Malah ada Patrick. Topo tuh, topo. Kang kas Topo rokok. Nggo topo. Topo, engko totoke malih. Tampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng. tresno tulus nadyane gubuk asmara tuk tak tok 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 ayo Gus, kowe gawan ketoprak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba Sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran piningit. Pengiran piningit. Poh sonar. Loh, balik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. Nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ngene malah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek. Bar dadi Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumuten ngono kuwi lah. Mergo pengen kakek numpak pental elektrik. Lambene lumuten iki lho ngantekan Mas aku. Iya lagune Gubuk Asmara. Iso lumuten kaya ngene ndelok aku demen ta ndelok-ndelok. Ini judule Atletik. Yen liwat Kenen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Kenen sik. Kula nggih malih penasaran. Enggak aku kena upasen anu. Enggak enek upase ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok peteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Oh, Soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene wae. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae londo. Heeh. Warna abang tanpa isih sayang.
tunggong. Catetan sajroning ati lo Cahayu ora luntur saya merati aku kowe dadi garwa marek keleret ning kubak asmara yo Wita bukai lunduk apa yo kok jauh nggih kibote sinten Pak asmane Agis jan terampil sekali Pak Agis Pak Agus oh Pak Agus Pak Agus ki senengane numpak oteletik habis ini beli oteletik ya Pak Agus catetan sajroning Mata luntur saya merati aku kowe dadi garwa berkeleret kubak asmara Terima kasih Tina Remiendo Mbak Wida Mas Kritik untuk menika yang ditunggu-tunggu dari sore tadi ada dalu mereka panjang sengaja Pak Nadi ngrawuhke Mbak Maya. Alhamdulillah.